Berapa, Mas? Iya. Mana go kae karo angel. Wis karo sam. Kira ya, cek cek. Ditangkat ngono iso ora, Cal? Tok nek kana. Oh, alon wae. Kana jiwa iki. Ora iso. Iki dalam kahap. Apa gawarene? Nang tak jiwa iki tok. Nah, sakmono kuwi, ini proses pendongkelan Surinamsis. Wis disit, dek borong rene ning njang. Tarik ini ya. Kang dhuwur, kang dhuwur. Sepira kira-kira? Oh, medun berarti gorok. Gorok sekalor rene ngidul ngono lho, Cek. Ini manut masih kayak si angel. Kang ing sorpas. Inilah